Iki lho Mas, sing winginane sampean request njaluk dikelakno jangan kluweh. Asline iki wis tak keloginane, tapi yo nayane lagi iso ngedit videone. Dadi ya lagi iso tayang videone dina iki. Langsung ke proses masake. Iki mang aku tuku kluweh ngene iki sitok 2000-an, aku tuku loro dadi 4000. Ape tuku siji kok dadine saithik soalnya kluweh iki kulite kandel. Nek dioceki dadine cilik ngene iki, nguk ngipes digodhog pisan. Mari ngono terus kluweh dioceki, terus dipotong-potong sesuai selera. Nek aku biasanya jangan asem iku kluweh tak potong ejeng-ejeng, mbok pokoke mitose nek dipotong ejeng iku dadine seger. Tapi karena iki ape tak jangan santen, dadine tak potonge bunder-bunder dadi loro-loro ngene iki lho yo. Nek wis bar aja lali diumbah sik. Ki mang saurunge aku yo wis nggodhog banyu. Dadi nek kluwahe bar diumbah langsung ae dicemplungno ning banyu sing wis molak-malik, terus ditambahi uyah, wis ngenteni sampe kluwahe medhuk. Bar ngono karo disambi nyiapno bahan liyane. Ki aku tuku cikalan ki mang 3000 tak parut kabeh ngene iki. Nek wis bar terus iki diperesi santene, dijukuk sak cukupe wae. Bar ngono terus ditinggal ngulek bumbune. Bumbune bumbu lodeh biasane andalanku yo bawang brambang lombok, kemiri kencur, jahe, kunir. Bar ngono terus dikai ketumbar karo terasi, terus diulek sampai lembut. Wingi ana sing komen ngene, wong jangan lodeh kok dikai bumbu ketumbar karo terasi yo marai cemplang. Asline kabeh ku tergantung kulinane awake dhewe yo. Nek kulino ngene iki yo ngene iki sing enak yo. Apa sampean jajal sik, sing maune biasa nggae resepem dhewe, jajal nggae resep liyane. Nek kurang cocok yo balik ning gone awake dhewe. Wis yo balik ning bumbune mang sing bar diulek lembut terus digongso kayak biasane sampai mateng, terus dimboyi irisan godhong brambang karo irisan tomat, terus dikai bumbu seasoninge ana uyah, kaldu bubuk karo gula. Wis bar ngono karek nglebokno kluweh sing wis digodhog medhuk mang, terus tambahi santene. Sakjane luwih suwedep meneh nek ditemplungi iwak panggange jan santene ngene iki, tapi sayange bakul sayurku iki mang ra nggawa, dadi ya wis tak kelo sakanane wae. Wis jangane karek dimasak sampai umep blekutuk-blekutung ngene iki. Iki mang ya wis tak gorengno iwak pindang ricikan karo tempe. Wis beres jangan dikuesane.